Kene. Ting tang ting ting tak. Dang dang tak. Dang dang. Mana rasa ima? Las ayu leta bes. Apa nanti? Surabaya? Golek apa? Laptop. Saiki udah. Kene. Ora enak mak wis. Yo kuwi tok. Awak ambek panu. Iya mak. Rodok piye lho. Iya, sumer ya, Pak. Sakit. Iki ngombe obat kanggo naripin diabat ya. Aku mangan setik mesti ngono kuwi. Sing ngongkon apa? Aku pergawan agar dijak mangan bojoku mangan setik bojoku kan. Iya, ya iki mangan setik. Tet. Kok jare ndek iki gak dokter gigi iki ya? Tenang kok. Enggak. Nek salon iso. Salon iso. Iso. Salon Salon ndi kok? salon dulu. Sarapan. Andeng bakal sate Madura lho. Malah nggih Roy. Kuwi sulam alis iso, suntik putih iso. Ngono kok belum. Iku sertifikat. Tes di sertifikat. Lah kok untung loro, udah loro-loro untung kuwi kawan ta. Ayo panas iki. Panas ya. Jajal kok tak dimeki. Ora iki. Aku beli panas. Iya, panas kok. Cuma panas saya penyakit apa, Mak? Sumer ngono lho. Lah iya. Awake kok gak penak, Mas? Lentret KDI. Arifin obatin nanti nih kan. Lentas, Mak. Jaluk mu diombe mangan dhisik. Oke, aku baru Berarti ngombe. untung Mas gak kuan ya. Sing kene, cicak kene. Iya, tapi gak tak tambal ora. Ih, kok ditambal iku blusukan slep ngono. Apik, Mas. Sing coba sing ndi? Iya. Pitok wae, sithik ae kok. Lah iya. Tapi kok apik ya? Oke. Kok dadi apik ya? Ngene lah. Tak kicek kene lho. Wah, Kayak untuk Google. asli Mak. Iya asli. Iki Nanti Mak mau, Mak. ingat ngletak uang. Mantap ya. Oh, di Mak sampean. Sekolah. Wah, Iya, kan kena Surabaya ke Sasa. Betul. Buk. MacBook. MacBook. Iya. Regane pira, Bang? 5 juta. Hah? Yo, 25 Mas, Bu. Bunilina ki 40 iko. Lah iya sing kan kelas-kelasan. Karep berapa giga Valina kan 1 tera. Wah, tuku sing 2 juta apa 5 juta kuwi lho kok. Ya Allah. Gengsi lah YouTuber gede kok. Lah buado kan nggo ngitung tok ngene kok tuku kok 17. Batine ro ngene 17 juta kok wis tuku 17 juta. Iya, alah. Apa tuku buk-buk. Mbok. Berarti orang anak karuan 17 juta, Mur. Loh, kan itu sebuah modal. Engko batine 170 juta. Arep berobati. Bingung lagi ndung-ndung kok bati ta kowe. Larang men. 17 juta. Sing rego 3 juta apa 5 juta lho kok wis kuyae sing dienggo apa? Ora konsisten. Nganggo iPad iso jenenge iPad. Sing Lah iya, HP kuwi. gede lho. Oh gini intang. Yo, dirine kurang cetha tuh. Oke, ngapain? Kan cuma digongan tok kok. Menulis wong tok kok. Hari ini jalukane mati. Buk. Iki kayak kono ki. Bedune gadah niku, Mbak. Apa gudang?
Gudang tinggi niku Lah dodolan. aku dikekno omah kula nek tikus piye? Nek Nggih. tikus. Nggih kathah tikus. Tikus e aku. Tak komen. Ora jalan. Kan kene kadang kalau kucing. Kalau Napa, Mak? tutupi layar wis dimbah. Terus jane kene dimbah. Dikek ndi? Kau layare ngenean mbok ubah mbok kek ndi? Lah nang ndi? Wes matamu. Pak mah apa dipendhet Pak Dikene dimbah nang gri. Dadi Pak apa? Kuwi. Lah mbok ubah ki mbok ubah apa mbok notok? Lah iya maksudnya ki wis mbok ubah apa urung ngono lho. Digiling gak dodol. Digiling. Cek, Mak. Tantang bener Pak lari kleru. Lah ki digiling gak iku. Nembe digiling nih, Mak berarti. Lah yo tak golek ya tak openi lho. Sampai yo wis. Yo wis kok bingung. Masak bingung. Yo wis. Wong aku penting orang sing gerak. Apa neh kowe apa neh Dila kalau Dila iki ora tugasku gak mau jawaban. Hah? Pripun? Oh makem ra gelem gerak ya barang kukuman suwe kok ora dianu. Nggih. Ora tau terus. Celuk Pak Mae. Wow. Ini guys update pendopo hari ini. Pak niki dituki mboten napa-napa? Niki. Ya mencolot ke sini. Walah. Mak, nyes Mak. Duh, nggih no. Gelimbungan. Gelimbungan ning kene, guys. Kalau omahku gak mbok lebur. Mboten, penting mriki mawon. Mlebet nek maem. Guys, pemasangannya wis ape tekan pinggir kene iki. Ikut Mbak Mor. Masak oh. Aku doyan. Wih, aku dingin nggawa bontot sih. Tempe. Ini pemirsa yang pengen melihat Rasane resah ya. Jos. Tiga-tiga wae. Tapi nek rendeng anget. sangat Mak. Oh berarti sesuai Sesuai dengan cuaca guys. Temen preman katanya kok gak meyakinkan ngene. sekali yo. Just guys. Hingga terus dikei polesan. Polesan apa kelapa Mak? Wong desa kuwi. Wong ora modern katok. Apa pipis Oh alah. Dipros leneng, Apa kuwi? diprosling. Prosling. Nggih Pak Gondrong, prosling. Klopo wong pipis emang. Iya, klopo orang zaman. Matrok meneng. Loh, kelapa kan nggih saged, Mak. Nanggalu kok bunder sing. Lah kok juga siwok mbek digatuk. Anu. Oh, ngono kadane kok Mak iki. Kok wong kok desa kok aku wong desa tapi ora goblok temen-temen kok. Hidup harus hemat, Mak. Hemat Banyak hemat, kebutuhan oleh matek, lain. ya matek. Wong nganggo hemat piring.
Ngumpul hemat ana sing dihemat ora enek opane dihemat. Kayane 10.000, mangane 20.000. Lah kene kayane 1 juta mangan 20.000 ya iso hemat. Arek delok kayane lho, ku Pak Tukang lho, kayane pira kuwi. Kok iso mangane wis seneng. Nek bingung perkara, aja perkara kayane tukang. Ya wis kudu ngono. Wis kena Tlang tak entung tlang tak ting tang ting kenting tak dang dlang tak dlang dlang. Lho kaya pasok imah kok. Dadi sanggar. Satu. Masuk imah ngono aku nak teling tak. Masa imah kan kabeh bisa nari aku gak iso. Gunane apa nek iki jane seni apa nek ngandhe pendopo? Seni anu muring-muring. Seni muring-muring. Mak lha niki cap-capane pundi? Ngecekno lambe. Lho, kan Cucupan iki aku tak telukno PLN. PLN. Heeh. Terus engko cop-copan. Setiap soko enten cop-copane nggih. Nanti tak kasih anu sendiri. Anu, listrik. Iya lah, masang listrik. Meteran sendiri. Oh, meteran sendiri. Uga numut kain. Oh, alah ngoten nggih nggih nggih. Jadi ki ape karaoke, Walah, ape masang tuak full. Tak usah takut. kelonengan nggih mboten? Iya lah. Oh, bener. IP kok Pak Prabowo tuh. TV Gudi. Sekarang bok ya IP. Berangkat guys, tim rawat. Pendopo nilai gamis bak bandane Arifin. Nyumpel. Nek nama pendopo niki mak pun gadah napa dereng? Sugeng rawuh. Sugeng rawuh. Nang peresmian pilih. Nggih no. Peresmian kudu nanggap artis besar. Loh, iya. Deni Cak Nan. Ono ra bintang Pak Rene iki. Dolan. Tapi saiki ndek bojo ndek anak wis gak ngarep dolan ya. Ndek kan tanggi anak aku bojo. Dolan. Dia dipok pal-palan iki. Langsung dipel sakniki, Mak. Tak paham sik pinter Ambil deh. Klopo nggih mboten? Ndak tangkem. Kilo sedikit. Aku kok goblok kok. Wis kena dinggo bubuk-bukan, guys. Pamer jare. Wis diralmu nek turuk ngorok-ngorok. Penak nang kene lah, Mak. Adem, silir-silir. Aku gak sabar, guys, ngenteni pendopo iki dadi kene wis dadi kabeh, terus tudakan dadi kabeh, aku bubukan ning kene. Walah adem. Pal. Loh, nek kita masak kerajaan kae. Ayo nek fotoku dhisik iki. Pal. Mereka. Pasti gue ngepel.
guys, lanjut nanti lagi ya. Pamer lek gamis deh, padahal ya pamer. Ana YouTuber dia pamer jadi. Oke, wis dipelket. Walah. Walah, Mak. Tapi kok sabun pak ya? Katanya Mbak Pur gitu. Dan ini kurang ya. Iya. Tak pendekatan. Wah, langsung jling. Irenge kowe tak. Yo tapi itu usum mas. Loh, kan terus diparingi poles niku, Mak. Oh, tusuk nak wis kabeh mati. Ah, ya. Oh. Wow, tak guys. Langsung dipel, dianyari. Ngeri. Besok ganti yang ini tenanan ya. Nggih. Kan luru, iki kan mau susah. Iya, iki ganti poles mare guys. Kayak ameh. Kayak keramik. Kayak keramik umumnya lah. Iya. Cepet garing, Mak. Gitu. Wis garing guys, retak-retakin. Wow. Sing pengen pel-pelane nanti cek ranjang kuning ya guys ya.